Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi ahlu sidqi wal majdi wal wafah. Amma ba'du fa ya ibadallahu usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadratul mukarramin, para pinisepuh, para alim, bapak-bapak, saudara-saudara sekalian, semuanya saja alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan tasih dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiah, sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged muwajjahah dalam rangka maulid, dalam rangka pengajian rutin secara vertikal maupun virtual. Zaman wis guyu sik. Panjen ya goblik ya ngene. Mugi-mugi muwajjah ingkang sae menika bener-bener akan menjadi satu muwajjah ingkang manfaat maslahah fid din wa dunya wal akhirah. Ingkang nomor kalih niki maulid. Wong mati niku ala ma'asa, menurut kebiasaane. Sampeyan kebiasaane atine niku teng napa ya matine niku. Kang Wiroi niku ya mati pas Maulid dan hari Jumat jam 11. Mbak Kalim wingi sedo nggih jam 11. Kula niki wangsul kira-kira jam 09.00, mengke karepe jam 12, arep bar jam 12. Niku nyambangi Mbak Kalim jam 11 niku kula salat terus didodok. Bakno nggih pun mati. Wis diparani Israil sik berarti. Potongane dingkas ya sampeyan-sampeyan iki. Berarti awake dhewe niku kudu istiadat, punya persiapan. Lek diparani Israil sak wayah-wayah dan Israil tidak mengenal sampeyan umure pira, sampeyan jabatannya apa, sampeyan memiliki kesaktian poga, jadi gak peduli. Semoga-moga niki sing mati-mati niki husnul khotimah kabeh. Wong mati niku merupakan peringatan bagi orang-orang yang hidup. Sudah cukup kafabil mauti wa'idho. Mati itu sudah cukup menjadi peringatan bagi orang-orang yang hidup. Lahumul Fatihah. Niki Fatihah dirangkep mawon. Al-Fatihah. Kulo ngomongnya mati ngono gung duwe sangu. Jadi yo wedi jang mati. Jenengan kalih mati wedi nang mboten. Berarti sudah siap meninggalkan fasilitas-fasilitas yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Wong arep mati niku sumpek ngoten. Dadi sampeyan lek sumpek nyandiri ra penak niku berarti arep mati. Bismillahirrahmanirrahim. Karena niki maulid ya awake dhewe ngaji saiki tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku dilahirkan hari Senin fi syahri Rabiul Awal, pada bulan Maulid. Niku mboten enten khilaf. Khilafe laire Kanjeng Nabi tanggal pira niku khilaf. Berbeda pendapat ulama.
enten sing tanggal 3, enten sing tanggal 2. Yang paling masyhur wa hadza huwa al masyhur indal jumhur niku sania asar. Dadi tanggal 12 dinane Senin. Wa yaumul isnen yaumun mubarak. Dina Senin niku dina sing barokah. Faqad jaa indal Imami Ahmad, diceritakne menurut Imam Ahmad bin Hambal, annahu qala Ibnu Abbas, wulida den lairaken sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal isnin, dina Senin. Diangkat dadi nabi nggih dina Senin. Wa kharaja minha muhajiron, wa kharaja muhajiron min Makkah ilal Madinah nggih dina Senin. Jadi Kanjeng Nabi hijrahnya juga dina Senin. Wa qadimal Madinah lan teka Madinah nggih dina Senin. Wa tufiya sedo nggih dina Senin. Mula niku dina Senin niku awake dhewe lek iso maksiate dikurangi. Wis turu mawon. Turu itu akan menjadi wajib karena dengan turu niku sampeyan orang ngrasani, orang ngomongne wong, ora adu-adu, meninggalkan hal-hal yang haram, sehingga turu niku malah menjadi wajib. Oleh ganjaran sampeyan turu. Biyen maulid itu yang paling repot sing cara wong saiki lek enek bayi lahir sing paling repot itu namanya Abu Lahab. Abu Lahab itu iparnya Sayyidah Aminah. Niku repot banget. Jadi karena Sayyidah Aminah ini sudah ditinggal oleh suaminya Sayyid Abdullah, sehingga lahir Kanjeng Nabi niku pun mboten gadah bapak. Lah sing repot niku Abu Lahab. Lahire duwe ponakan niku senenge setengah mati. Sehingga sampai merdekane Suwaibatul Aslamiyah. Ngoten. Enten apa? Mboten enten apa? Gak enten apa-apa nggih mboten apa-apa. Dan hebatnya orang-orang Nahdlatul Ulama membuat dasar maulid niku nggih ndamel Abu Lahab. Jadi orang-orang Nahdlatul Ulama niki ndamel dasar maulid niku nggih Abu Lahab. Mergo dipun dawuhaken Abu Lahab niki setiap hari Senin niki yukhaffafu anil azab yaumal isnin. Dadi fa khaffafallahu anhu minal azab bisababi sururihi biwiladatihi sallallahu alaihi, kados ingkang dipun dawuhaken wonten hadis Bukhari. Jadi saking sebab senenge Abu Lahab karena lahiripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki setiap Senin siksane teng neraka niku diringane kalian Allah Subhanahu wa taala. Padahal Abu Lahab kafir. Jelas teng Al-Qur'anul Karim nggih jelas. Apalagi kita niki wong mukmin. Sehingga kalau kita merasa seneng mergo laire Kanjeng Nabi niki wonten Al-Qur'anul Karim dipun dawuhaken
Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi Islam. Jadi anugerah Gusti Allah berupa agama Islam, wa birahmatihi niki menurut tafsir Ibnu Abbas niki wujude Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita ini diberi agama Islam dan diberi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fabidzalika falyafrahu. Hendaklah kita ini ya senang banget, senang direalisasikan melalui membaca riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedekah, terus sampean nglumpuk seperti ini. Nglumpuk seperti ini kan maulid niku adat nggih. Maulid niku adat, tapi adat sing sae. Wa khairun mimma yajma'u. Dan senang karena lahirnya Rasulullah ini lebih baik daripada dunia saisine. Sehingga wajar sekali apabila kita berhak untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang kedua, kula ngaji saiki mawon niki. Hari ini adalah tanggal 10 November. Di mana pada tanggal 10 November ini pernah terjadi peristiwa besar, yaitu mempertahankan kemerdekaan Indonesia. Begitu banyaknya korban bangsa ini karena ya menakne awake dhewe sakniki nggih. Berarti kita ini adalah orang-orang pemakan jasa. Berjasanya mbuh sak pira. Orang-orang milenial ini kan ya sudah wis berjasa, tapi sak pira. Tapi dulu pengorbanannya sampai apa yang dimilikinya, mulai nyawone, mulai bondone, mulai akhirnya kita bisa menikmati negara Indonesia ini dengan aman, dengan awake dhewe sak karepe awake dhewe. Maka dari itu saya minta bacaan surat Fatihah yang kita tujukan kepada pahlawan-pahlawan bangsa yang muslim, yang mukmin. Moga-moga amal yang pada waktu itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai syuhada dunia ya syuhada akhirat. Karena pada waktu itu Mbah Hasyim ada resolusi jihad, perang melawan Belanda ini hukumnya fardu ain. Jadi setiap individu yang umur 15 waras, terus jarak dari peperangan itu masafatul qasri, berarti kene Surabaya wajib perang, berarti itu matinya mati syahid. Mati syahid dunia akhirat niku seperti seorang mujahid yang diceritakan di dalam surat Yasin, namanya Hubeb An-Najjar. Kilat khulil jannah, terus roy so menyer-menyer qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafaroli rabbi wa ja'alani minal mukrim. Saya akan yo saelingku ada himbauan dari NU wilayah pada waktu istighosah wonten Sidoarjo. Kita ini punya kewajiban. Satu, hifdzuddin, menjaga agama ini dari hal-hal yang merusak agama itu, baik dari keyakinan, ucapan maupun perbuatan. Jadi semindah malih kita
sebagai umat Islam itu punya kewajiban menjaga agamane awake dhewe dari hal-hal yang merusak, baik dari segi keyakinan, akidah, ucapan atau perbuatan. Dan itu kewajiban bagi seluruh umat Islam di Indonesia ini. Jadi sampean mengaku diri sebagai muslim, terutama warga Nahdien, itu punya kewajiban untuk menjaga agama ini dari hal-hal yang merusak akidah, ucapan atau perbuatan. Niki penting, niki penting. Sebagaimana dulu dilakukan dan dicontohkan oleh salafus saleh sejak zaman dulu. Jadi biyen awal itu sedikit gambaran-gambaran. Dan seraya tetap menjunjung tinggi dan melaksanakan prinsip-prinsip ahli sunnah wal jamaah, baik dalam aspek diniyah atau ijtimaiyah. Ini seman rungokne tenan iki. Jadi dengan senantiasa menyebarkan Islam yang damai, Islam yang teduh, Islam yang mengayomi. Dan niki sebagai wujud dari ajaran Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Satu itu. Kedua, kita punya kewajiban menjaga negara ini, hifdzud daulah, bela negara. Hifdzud daulah itu bela negara. Negara Republik Kesatuan Indonesia, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika dan Pancasila. Kalau sampean kelingan PBNU itu sudah cukup sebenarnya. Pancasila, gitu. Terus Bhinneka Tunggal Ika, Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Undang-Undang Dasar 40. Lho niku ya ketepatan ngoten. Pilar bangsa niku kan 4 niku. Jadi pilar bangsa itu 4 niku. Dan itu warisan-warisan yang ditinggalkan oleh pahlawan-pahlawan yang dulu berkorban dengan jiwanya, berkorban dengan nyawanya, berkorban dengan hartanya. Nah, untuk itu marilah awake dhewe ngomongi anak-anake bahwa hifdzud daulah itu hukumnya wajib. Jaga negara dari orang-orang yang merusak negara ini. Yang ketiga, kaduan gua hifdzul amanah. Hifdzul amanah ini berarti kita mengajak kepada pemimpin-pemimpin bangsa, pemimpin-pemimpin organisasi, pemimpin-pemimpin partai politik untuk bagaimana supaya memiliki keadilan sosial, sehingga kesenjangan antara sing melarat kalau sing sugih niku orang grauk tok. Hifdzul amanah niku njogo supaya memiliki integritas, nggadahi sundal pun komitmen. Jadi hifdzul amanah sehingga nanti akan membuat lek mboten amanah akan membuat rakyat ini mboten ngandel. Itu bahaya nih. Rakyat mboten ngandel tenggene pimpinan itu bahaya. Jadi awake dhewe punya kewajiban untuk ngelingne berarti ngono. Kecuali sampean ya memang jadi pimpinan, jadi untuk hifdzul amanah. Yang terakhir ada riayatul ummah. Joko umat niki punya kewajiban, umat Islam terutama bangsa niki, dari kebobrokan moral bangsa niki. Kita tanamkan nasionalisme yang religius,
bukan nasionalisme yang liberal, tapi kita tanamkan hubbul waton minal. Niku penting, niku penting. Jadi sepindah malih kita punya kewajiban 4 dimaklumatkan oleh Nahdlatul Ulama pada tahun 1917. 1917 kapan? 19.900 kok 17? Bener 17.920 bener. Itu di Sidoarjo. Jadi hifdzuddin jaga agama, hifdzud daulah jaga negara, hifdzul amanah memiliki integritas, riayatul ummah niku yang disampaikan oleh Suriah Nahdlatul Ulama. Wis terserah sampean. Ngoten. Jadi terserah sampean. Yang terakhir awake dhewe apa sing terakhir? Marilah kita ndonga. Saya akan maca donga satu dongane Syekh Abdul Wahab As-Sa'roni. Yang kedua dongane Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahibul Mirbad ngaten. Jadi Habib Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahibul Mirbad Al-Faqih Al-Muqaddam niku dungane kita waca muga-muga awake dhewe diberi rahmat oleh Allah, selamat dunia, selamat akhirat. Apalagi sekarang ini kita resesi mungkin. Apalagi sekarang ini awake dhewe ada hal-hal sing ya cara domongne ora patek penak ngono. Sampeyan wis maca Quran wis roh dhewe sembarang. Semakin hari tantangan yang kita hadapi semakin berat. Awake dhewe ndonga, awake dhewe ndongakne mukminin mukminat, muslimin muslimat bangsa Indonesia niki muga-muga selalu mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Kanca-kancane iki sing ndutang muga-muga ndang iso nyaur ngoten nggih. Sing melarat-melarat muga dadi sugih. Sing lara-lara ndang muda. Sing lara-lara ndang waras, kleru. Allah, mong piye sing padu kalih bojone muga-muga ndang rukun malih. Pokoke ndonga sing penak-penak tok mawon, urip niku santai mawon, rasa susah. Susah niku wis dilut mawon. Ganti susah niku wis dilut, rasa siswi. Wong susah setan seneng banget. Sampeyan bulek-bulekne karo susah kuwi akhire ya susah terus. Dadi awake dhewe ora usah susah-susah. Susah dilut ae wong urip wis dilut. Tak delok nggih lengkas mati-mati kabeh. Allah. Kula niki ngladur niki karena pikirane rada ngladur ngono. Rada ngladur niku jawane rada susah ya, tapi wis gak susah pisan. Kula kelingan Mbak Kalim wau, kula kelingan Kang Wiroi, kelingan ngoten. Kula ini jane lunga teng kene Kang Wiroi niku wis gak patek, gak mboten anteng ngoten. Mboten anteng niku soalé Mbak Kalim ngoten niki kula njaluk Fatihah malih Kang Hamami niku Suriah NU Majarata niku sakniku ora sadar wis 30 dina nggih. Nggih. Lha awake dhewe ngono kuwi napa gak ya nggih nandi. Ora sadar blas padahal ora apa-apa tapi ora sadar. Al-Fatihah.
Jangan lek mboten puas nggih. Wong niku lek urung mati mboten enten puase. Sampeyan pomone nyadat sapa ngoten mengke ganti sapa ngoten nggih panggah dicacat ngoten. Dadi wong niku sing sempurna mboten enten. Wong niku sing sempurna mboten kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi niku mikir mboten oleh, angen-angen ya ora oleh. Dadi nabi niku berat sekali ya. Angen-angen engko piye sesuk ki mboten oleh. Jadi apa yang disampaikan, apa sing dengen-angen in huwa illa wahyu yuha. Jadi sesuk piye terus kudu piye dan bagaimana itu gak enak. Nabi mboten terus. Mulane begitu lah wahyu nggih mboten paham, mboten paham lek niku Jibril mboten paham. Yang memahamkan malah Dewi Khadijah karena Dewi Khadijah ngalim, paham Taurat, paham Injil, berguru tenggene Waraqah bin Naufal sehingga dia yakin bahwa itu adalah anak. Sampai Siti Khadijah niku Kanjeng Nabi kan zammiluni kan ngemuli. Saiki kancamu wis teko neh kok enek wis teko. Lah niku Siti Khadijah roke ngene dibuka. Saiki kancamu enek apa gak? Kanjeng Nabi ora ngerti. Lho gak enek saiki ilang. Roke dibalekne malih. Dadi malaikat roh aurat gak gelem Jibril, maka Jibril. Lho niku sampai seperti itu. Dan Siti Khadijah itu hebat, ngenteni mulai Kanjeng Nabi umur selawi. Yakin rabi Kanjeng Nabi itu karena dia punya alamat-alamat yang rasional melalui Injil, melalui Taurat. Jadi sampai Kanjeng Nabi umur 40, suwi kok dadi nabi gak nabi situ kok gak. Padahal alamatnya sudah benar, sudah jelas. Tapi kok suwi ngono. Lah, Rasul niku nabi ku ora iso angen-angen, men karo Gusti Allah lugu. Umi itu justru istimewanya umi itu. Artinya nabi niku buta huruf, nabi rasul nulis karena memang pikirannya ya wahyu niku mboten enten. Panggah ngenteni wahyu ngoten. Mboten oleh mikir engko terus piye dan harus bagaimana niku mboten enten. Lah lek awake dhewe mikir sesuk piye ngoten nggih maklar kaya awake dhewe. Sesuk gek ngoten niku. Nabi mboten enten. Ya dadi pindah malih pokoke ndongakne kancane awake dhewe sing kulir-kulir dadi gak kulir ngoten nggih. Sebab gak kulir niku ya penting, tapi wong negara niki sakniki ngeten iki ya awake dhewe atine mawon kajenge saged nrimo tenggene pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kula ngajine sak ngoten mawon saniki maca Fatihah sik mengke maca dungane Syekh Abdul Wahab Asy'arani kalih dungane Habib Muhammad bin Ali. Jadi Muhammad Shahibul Mirbat niku nggadhahi keturunan setunggal Alwi, setunggal Ali. Yang Alwi itu yang menurunkan wali-wali songo. Alwi niku nggadhahi yuga namine Abdul Malik. Abdul Malik niku nggadhahi yuga namine Abdullah. Abdullah niku nggadhahi yuga namine Jalaluddin. Jalaluddin nggadhahi yuga namine Jumadil Kubro. Jumadil Kubro niku awal. Kalau Jawa Timur yang awal niku Siti Fatimah binti Maimun. Itu 1028 atau berapa. Terus Jawa Timur itu yang tua lagi Mbah Wasil nih, Sono Gedong. Niku malah 12, ada yang mengatakan 11. Rumiyin enten ahli arkeologi saking Malang, Profesor Dr. Habib sapa nggih. Teng Sono Gedong kula nggih ningali teng Sono Gedong.
manuskrip yang tercatat di Jakarta yang datang ke sini itu namanya Syekh Samsuddin Sulaiman nih Pak Wasil. Itu mungkin seangkatan dengan Joyoboyo nih loh, menang angkatan dengan. Nah, jadi lawas kalau Kediri ini terkenal yang ngeluyur teng Kediri setunggal Sunan Bonang, bahkan Sunan Derajat itu pernah rapi mendapatkan putri Kediri. Tapi putri Kediri ini terkenal geleman. Jerine ngoten. Mbah bener wae piye gak paham. Kalau namung maca mawon. Mbot protes wong-wong. Wis kadung ebeng. Fatihah tenggene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya manisakan fi hadil qaryah, orang-orang yang berjasa teng desa Banaran niki. Sahibi hadil qaryah, anak-anak wong Banaran niki didongakne muga-muga anak-anak jenengan, anak-anak wong Banaran niki didongakne muga-muga dadi lare-lare saleh salihah min ahlil ilmi wa ahlil khair ngoten nggih. Ala hadhihi niyah al-Fatihah.